Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama'anal kiram wa habaibanal afadil ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh, dinangkung panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Hamid Ghafur, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdurrahman Al-Kautsar, ingkang kita tenggo dawuh-dawuh kita cadong doa berkahipun panjenenganipun Gus Furqon minangkani Ketua PCNU Kabupaten Temanggung, ugi wabil khusus dumateng Shohibil Ma'had Kiai Haji Nurul Yakin dalah keluarga ingkang kita mulyakaken. Wonten ugi Kiai Haji Sun Haji dalah para sesepuh alim lintu sedaya ingkang kita mulyakaken. Bapak-bapak pejabat baik sipil, TNI maupun Polri, seluruhnya ingkang kita hormati, Bapak Ibu wali santri, dalah sedaya santri-santri, putra-putri, sedaya ingkang kita tresnani, kita banggaaken. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu menika kula panjenengan waget sareng-sareng hadir. Sak perlu kita nginggahaken raos tasyakkur putra putri panjenengan ingkang derek ngaos wonten ing pesantren Karang Santri, pinaringan nikmat waget tutuk khatam antuipun ngaos setunggal taun atas. Ugi lare-lare ingkang derek wisuda lulusan saking SMA Nur Lintang, gadah lare purun ngaos wonten ing pondok pesantren ngantos tutuk khatam. Niki nikmat sing ageng, nikmat ingkang kedah kita syukuri sareng-sareng. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kanthi tasyakkur dalu menika Allahu subhanahu wa ta'ala kersa maringi tambahan kenikmatan dumateng kula panjenengan, khususipun dateng lare-lare ingkang nembe khatam, ingkang nembe wisuda. Mugi-mugi Allah maringi tambahan nikmat ingkang awujud
himmatun aliyah, cita-cita ingkang inggil, semangat yang selalu menyala-nyala. Supados napa? Lare-lare niki waget nerasaken antukipun tolabul ilmi. Bocah-bocah saged nerasaken wonten jenjang pendidikan ingkang langkung inggil. Karena yang namanya khatam niki bukan berarti selesai. Wisuda, kula niki nek krungu muni wisuda niki nggih rada gumun sakniki. Wong bocah TK mau lulus di wisuda kok. SD ya ana wisudane. SMP ya ana wisudane. Ki jane sing wisuda tenanan ki sapa ngoten lho. Nggih napa mboten? Cah TK niku lho njaluk wisuda sakniki. Ya Allah, niki lho. Ugi rawuh Pak Amin niki wakil ketua DPR. Saka kaduan ketok kaya kiai dadi kula wau ora kesebut niki lho. Mula lari-lari niki kedah pun terasaken nantukipun tolabul ilmi. Niki butuh semangat ingkang inggil. Kranten lare-lare niki nembe angsal pondasi wonten mriki. Kudu diteruske, ditutupke hingga samangke waget hasil ilmu ingkang saestu-estu manfaat lan barokah. Kita nyengkuyung putra-putra jenengan wonten sing nerasaken monggo nderek teng Ploso, wonten sing nderek teng Sarang, wonten sing nderek teng Lirboyo, teng pundi mawon, utawa putra-putra wonten ingkang badhe nerasaken kuliah. Mboten napa-napa, asalkan tetap berada di lingkungan pesantren. Mila kula pesen lare-lare sing do neruske kuliah kena, tapi tetap nang pondok. Agar asar labete pesantren niki mboten ical. Asal tetap oleh barokahe para kiai. Karena sekali lagi Pak, sing digolek niki mboten mung sakderma kemanfaat, sakderma kepinterane. Tapi sing digolek kemanfaatane ilmu, keberkahane ilmu. Salah satu keuntungan putra-putra jenengan bilih netep wonten ing pesantren, lingkungane niki tetep terjaga, pergaulane tetep aman. Almar'u min haitsu yasbut. Jadi pancen apik orane menungso niki tergantung karo lingkungane, tergantung karo pergaulane. Putra-putra jenengan meskipun kuliah tapi nek isih gelem nang pesantren, awan bengine kumpul karo wong sing ahli ibadah, minimal salat 5 wektune kopen. Tapi nek wis nang kos-kosan ngoten niku waduh. Wallahu a'lam, Pak. Tapi nek isih nang pesantren 5 wektune niki minimal kopen bocah-bocah niki. Karena di pesantren
rata-rata lare-lare niki wajib berjamaah maktubah. Bocah-bocah niki isih butuh dioprak-oprak kon subuhan. Nggih mboten? Culke ora ana sing gugah ya bablas tenan lare-lare niku. Niki isih butuh doprak-oprak. Lingkungan wong-wong ibadah. Lare-lare dikumpulke karo wong-wong sing seneng ngaji. Lambat laun karakter watak-wateke yo arep melu apik kapan kumpule karo wong-wong sing apik. Panjen sing prihatin niku sakniki bocah nek ming kuliah tok, Pak. Baline nang kos-kosan. Ya bener kuliahe ngono tafsir hadis. Tapi begitu metu saka kampus boncengan meneh lanang wedok. Iki angel golek tafsire Pak niku, Pak. Liar nafsiri kepiye njajal. Jurusane ngono tarbiyah. Tapi begitu rampung kuliah nongkrong meneh nang kafe. Cangkruk meneh lanang wadon. Iki tarbiyah apa nek ngeten iki, Pak? Soal keilmuan, kepinteran mungkin mereka mendapatkan, tapi soal berkah ilmu, hayhata, adoh banget soko berkah ilmu. Tapi nek putra jenengan bali meneh nang pesantren, isih terjaga sekali lagi muasyarah pergaulane. Krana wong golek ngilmu niku dikandhake nurun, al ilmu nurun. Ilmu kuwi cahaya. Ora bisa golek ngilmu bareng karo maksiat. Mboten saged, Pak. Mula salah satu syarat keberkahane ilmu niku kudu ana tarkul ma'asi. Meninggalkan kemaksiatan. Lah niki bocah-bocah isih butuh nang jero pondok lingkungan dengan berbagai peraturannya. Mula putra-putra jenengan teng pondok pesantren niki, Pak, tidak hanya sekedar mengedepankan taklim, tapi pondok pesantren titik beratnya adalah pada tarbiyah. Ora mung sak derma minterke putra-putra jenengan sing luweh digatekke kalih Pak Kiai Nurul Yakin pripun ndadekke bocah-bocah sing duwe akhlak, bocah-bocah sing sholih lan sholihah. Salah satu syarate ngilmune santri ki iso barokah itu adalah ketaatan, kepatuhan kalih kiai, ketaatan kalih pondok pesantren. Mula teng pesantren niku dikenal wonten sing jenengane ilmul mahfudz. Ilmul mahfudz niku ilmu sing direksa dening Allah, disimpen, hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah. Mula kadang-kadang lare niku teng pondok ngaji durung paham, ngapalke angel. Mula nek bapak ibu disambati putra-putrane, piye to Pak, aku nang pondok ora paham, angel ngapalke, angel ngajine. Jenengan mboten usah kuatir, Pak. Aja cilik ati. Wis le, sing penting kowe ngaji, ngoten mawon.
ora paham mangkat, ora apal mangkat istiqomah. Barokai istiqomah, barokai taat, nderek dawuh kiai. Sopo ngerti sesuk ilmune arep dibuka dening Allah. Niku kathah Pak. Sing biyen nang pondok ora paham, tapi begitu bali tekan masyarakat, dicekeli alfiyah kon mulang, alhamdulillah diparingi paham. Sing wingi maca mawon pating gratul, alhamdulillah tekan ngomah ngilmune kanggo nang masyarakat. Niku barokah teng mriku niku Pak. Tapi sebaliknya kadang-kadang sing nang pondok ki kondang bintang kelas, nang pondok kondang pintere, tekan ngomah ra kanggo gawe, buka kitab wis ra kober, masyarakat ora ana sing nyedak. Karena apa? Nggih wau nika wonten faktor X. Oh, mungkin biyen nang pondok nyepelekke kowe karo peraturan-peraturan. Oh, mungkin biyen kowe nang pondok nyepelekke karo kiyaine, karo guru-gurune. Mula ilmune jauh dari manfaat dan barokah. Teng mriki nikilah bedane pesantren dan yang bukan pesantren. Karena sekali lagi sing digolek ora mung sakderma pinter-pinteran. Ning piye carane ilmune iki manfaat, ilmune iki barokah. Kuncine adalah ridhol masyayikh. Ridhollah biridhol masyayikh. Taat kali guru. Kok melanggar, kok wani batin tok mawon, batin sing ora apik karo guru, niki wis dadi manek. Itu akan menjadi penghalang keberkahannya ilmu. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Sagete bocah niku iso tenanan semangat ngajine, tentu niki butuh dukungan saking bapak ibu wali santri. Mila monggo anake wis mantep mempeng ngaji nang pondok, tiang sepuh kantun mendukung lahir batine. Pondok pesantren niku beda kalih tailor, penjahit. Beda kalih tukang jahit, Pak. Nek jenengan teng tukang jahit mara beto bahan, beto kain. Disetorke, Pak, tulung niki kain sampeyan jahit. Modele ngeten, sae papat lengene dawa. Biayane pinten kula bayar, kapan dadine mangkih kula pendet. Niki nek tukang jahit, Pak. Engko begitu dadi ora kebeneran jenengan garek maido. Niki tukang jahit. Pondok pesantren mboten saged. Kok jenengan pasrah bongkoan kalih Gus Yakin niki kiai kula titip pasrah anak kula. Ragate pinten tiap wulan kula bayar. Dadine kapan? 3 tahun mangkih kedah dadi lulus ngeten iki nggih. Engko begitu anake ra dadi sampean maido. Niku jenengane tukang jahit. Pasrah bongkoan, mboten saged.
Pondok pesantren niku namung bantu ngikhtiari ngurangi beban tanggung jawab tiyang sepuh. Karena apapun kullu mauludin yuladu alal fitrah fa'abawahu, tanggung jawab utama niku tetep tenggen panjenengan. Apik orane anak ki tergantung wong tuane. Teng mriku niku Pak, fa'abawahu. Mungkin karena kesibukan panjenengan mboten mampu didik putra-putra terus dititipke teng Karang Santri mriki. Mungkin karena kemampuan jenengan sing terbatas ora iso mulang ngaji lare-lare dipasrahke tenggen Gus Yakin. Posisine namung bantu ngelongi beban tanggung jawabe panjenengan. Jenengan ya kudu melu ikhtiar lahir, ikhtiar batin. Tidak bisa lepas. Ikhtiar lahir jenengan kudu ndukung ngantepan tepi bocah bendong ngaji. Jenengan kudu ndukung apa sing dadi peraturan-peraturane pondok. Lah kadang-kadang pondok nggawe peraturan malah wali muridé protes. Iki piye to iki? Bocah ora oleh nggawa HP, kiriman buntel jadah leboni HP. Wonten mboten wali murid sing cok kolusi ngoten niku? Ya Allah. Bocah digawe ben disiplin ra oleh bali. Malah wong tuane Mbak Yune ngapati lekon mulih. Sesuk tanggane mitoni mulih meneh. Sesuk mangsane mbakonan kon ngrewangi ngrajang. Iki kepiye to iki? Nyuwun tulung apa sing dadi peraturan pondok jenengan dukung. Karena peraturan-peraturan pondok itu dibikin untuk kesuksesan putra-putra panjenengan. Siji didukung secara lahir. Ping pindhone tentu dukungan batin. Dongane panjenengan Pak. Niki pumpung wulan Dzulhijjah. Nggih mboten? Wulan Dzulhijjah niku dikandhake wulane Khalilullah Ibrahim alaihis salam. Keluarga Ibrahim ini adalah profil keluarga ideal. Nabi Ibrahim niku bapak sing solih ahli ibadah. Ibune Siti Hajar mar'atun solihatun, tiang setri sing taat kalih garwane, taat kalian Allah. Maka dari situ lahirlah anak-anak yang solih solihah. Lahir Nabi Ismail alaihi salam, lahir Nabi Ishak alaihi salam. Dari situlah aksarul anbiya, akeh-akeh nabi niki keturunane Ibrahim alaihis salam. Niku tirakate Nabi Ibrahim luar biasa Pak. Nabi Ibrahim niku garwa setahun rong tahun dereng kagungan putra. Tiap dalu Nabi Ibrahim niki mujahadah nyuwun dateng Allah, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah jenengan paringono kula niki keturunan sing solih solihah. Setahun durung diparingi, ndonga rong tahun durung diparingi.
3 tahun durung diparingi. Tapi Nabi Ibrahim terus linduwun, terus nyuwun datang Allah. Nabi lho Pak, Khalilullah, kekasih Allah. Ndonga pirang-pirang tahun durung diijabahi. Tapi Nabi Ibrahim tetap istiqomah. Lah kadang-kadang awak dhewe niki ndonga mujahadah kek setahun 2 tahun wis bosen. Nggih mboten? Kula niki ketoke nderek mujahadah. Ana sing dzikrul ghafilin, ana sing nihadul mustaghfirin. Tak etang-etang pun meh 3 tahun, Gus. Niku kok dereng wonten kaceke nggih. Sampeyan ki sinten tak takon? Sampeyan ki sapa? Mujahadah kek setahun, 2 tahun, 3 tahun. Hurung diparingi kok wis sambat. Nabi Ibrahim sing kekasih Allah pirang-pirang tahun nyuwun durung diparingi kok Pak. Nabi Ibrahim niku mboten ming trima ndonga Pak. Awan dibarengi kalih riyadhah. Riyadoe Nabi Ibrahim niku tiap dinten sedekah nyuguh tamu. Dadi riyadoe wong sugih karo wong ra duwe iki beda, Pak. Nek wong ra duwe ayo diakeh-akeh posone. Nek sing sugih diakeh-akeh sedekahe. Niku riyadoh, Pak. Nabi Ibrahim niku tiap dinten sedekah. Ngantos kondang teng Mekah niku pikantuk jejuluk abad duyuf, bapakne tamu. Karena pintu rumahnya 24 jam terbuka dan kabeh tamu disuguh kali Nabi Ibrahim. Mula tiap wulan Dzulhijjah Nabi Ibrahim niku sedekah mbeleh wedhus kurban niku 3.000. Untane 300. Jaman semanten kabeh wong ngakoni lumane Nabi Ibrahim. Sampai malaikat teng langit mawon do gumun. Cara sakniki viral. Viral Ibrahim ahli sedekah. Niki penting, Pak. Krana donga kalih sedekah niku gandengan, Pak. Bahasa sederhanane donga kuwi penuwunan, nek cara donga kuwi mesin, sedekah kuwi oline. Sing nyepetke mandine donga. Mula nek jenengan ndonga tiap wengi kok urung diparingi, ya dongane mungkin istiqomah ning sampean isih kurang sedekahe. Dongane mungkin wis tenanan ning medhite ya ora leren. Ya kon mandi piye? Donga kalih sedekah niki kudu mlaku bareng. Nabi Ibrahim pun ngoten niku, Pak. Ning ya pirang-pirang tahun durung disembadani. Ngantos onten malaikat niki sing penasaran pengen mbuktekke lumane Nabi Ibrahim. Akhire onten malaikat kalih mendo-mendo dadi menungso mandhap teng donya. Jam 1 bengi ndodhok daleme Nabi Ibrahim. Kula nuwun dibukake, monggo. Jenengan sinten? Kula tiyang tebih. Badhe nderek ngasuh leren. Monggo-monggo dilebokke nang daleme Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim semerep tamu tiang tebih ngoten niku pun langsung, wah iki mesti urung dahar iki. Nimbali garwane, "Bune, rene wonten dawuh, Bapak. Iki ana tamu wong adoh melasi. Isih ana daharan apa ora nang mburi?" Wah, pun mboten enten, pun telas-telasan. Mbok kono golek-golekke nang warung tangga-tangga. Niki pun jam 1 pun tutup sedaya. Apa GoFood ngono lho. Ngerti GoFood mboten, Bu?
Boten enten Pak pun tutup nggalu ngeten niki. Nabi Ibrahim kelingan nang mburi jek ana wedhus. Akhirnya Nabi Ibrahim teng wingking dibeleh dhewe. Dikeleti dhewe, diperagati dhewe. Begitu rampung dipasrahke garwane, masak bune ndang mesake tamune. Subhanallah. Ana tamu jam 1 bengi. Kira-kira nek ndodhok dalem jenengan dibukake mboten? Niku dibukake, dilebokke, isih sembelihke wedhus. Sampeyan paling pol ya gaweke Indomie rampung. Rampung niku urung nganti subuh pun cemepak sedaya. Matengan sate, gule, tongseng. Lajeng Nabi Ibrahim ngendika kalih tamune, "Bapak, monggo pinarak wingking. Wonten apa?" "Pun lah, dahar sak ontene." Akhire teng mburi malaikate niku kaget. Weruh daharan teng meja niku sak komplite, Pak. Nganti tenger-tenger. Subhanallah, bener pancen kabar nang langit. Ibrahim ki abad duyuf, Ibrahim ki bapakne tamu, Ibrahim ki ahli sedekah. Mung tenger-tenger dipirsani. Nabi Ibrahim dawuh, "Monggo Pak didahar. Milih tongseng, sate napa gule?" Sing malaikate ming denger-denger. Matur nuwun, monggo, pun monggo didahar. Kok ora didahar, ming disawang tok. Nabi Ibrahim matur, "Napa jenengan napa nggadahi kolesterol? Darah tinggi, mboten wantun kambing napa?" Malaikat kok ditakoni kolesterol. Akhirnya malaikate ngaku, "Ibrahim di ngapunten. Kula niki benten kalih jenengan." "Kok benten pripun?" "Kula mboten butuh panganan-panganan ngeten niki." "Lah kok saged?" "Kula niki malaikate Allah benten kalih sampeyan. Lah nek kula kok mangan sate, mangke teng langit geger. Kayak ono malaikat kok ngragas. Doyan sate barang." Ibrahim terus kaget, subhanallah. Sampean kok ya ora ngomong ket mau-mau to lho. Tiwasno kula gedabigan. Bengi tak belehke, tak masakke. Tibake ora dahar. Terus malaikate sanjang, "Kula pancen tak niati pengen nekseni napa kabar-kabar ting langit. Dinten niki kula pun yakin pun nekseni jenengan niku ahli sedekah. Jenengan niku tiyang sing lomo. Mila monggo jenengan ndonga napa sing dadi penuwunan panjenengan. Kula nderek mbantu ngamini, kula nderek mbantu nyuwun dumateng Allah." Akhirnya Nabi Ibrahim donga, Pak. Dungane sami, "Robbi habli minas sholihin." Malaikat mbeber sewiwine. Malaikat niku nek mbeber sewiwi, Pak, kiwa dibeber niku tekan pojok donya mriku. Sing tengen dibeber ya tekan pojok donga nika. Begitu malaikat muni amin, arase Allah berguncang. Arase Allah berguncang. Akhire dongane Nabi Ibrahim diamini karo malaikat, disembadani dening Allah. Siti Hajar ngandhut hamil. Niku setelah 20 tahun Nabi Ibrahim mujahadah. 20 tahun Nabi Ibrahim li riyadoh bengindungo awan sedekah. Hasilnya lahirlah Ismail, bocah sing taat sing solih.
Niku lahir dari orang tua, bapakne solih, ibune solihah. Mula nek jenengan kepengin anake dadi, ya harus dimulai dari orang tuanya. Bapakne yo ikhtiar Pak, dadi wong sing solih. Ibune yo sing taat karo bapakne, taat karo Allah. Dadi yo sing solihah, maka akan lahir putra-putra panjenengan sing solih-solihah. Allahumma. Mula kudu diewangi kanthi donga. Wong salwangsul kula matur minimal lah difatihai. Bocah-bocah niku tiap dalune ping 2setunggal. Jenengan fatihai, jenengan fatihai. Disodakoi tulung wali santri sing lomo, sing enteng kanggo sedekah, karena itu juga demi kesuksesane putra-putra panjenengan. Apa sing dadi kebutuhan pondok, wali santri kudu paham. Wah, iki anak kula kok teng kamar suk-sukan. Sak kamar isine wong 20. Aja ming protes tok, piye carane ben dadi amba pondoke. Iki paham napa mboten to, Pak? Paham napa mboten, Bu? Lah nggih niku ben dongane jenengan mandi dibantu kalih sedekah. Dibantu kalih sedekah. Melu mikirke kebutuhane pondok. Itu kembalinya kangge kemaslahatan putra-putra panjenengan. Teng mriku nikulah. Rabbi habli minas sholihin. Sing duwe ayo riyadoh diakehi sedekahe. Nek pancen jenengan ora mampu, ya kudu wani posone. Putra jenengan teng pondok poso Senin Kemis, poso Daud, poso Dahar. Wong tuane nang omah ya kudu wani poso. Kudu wani tirakate, Pak. Anak kudu ditirakati. Minimal jenengan melu poso Senin Kemis lah. Ora kuat poso Senin Kemis ya tiap Kemis. Niat ingsun poso dina Kemis, sunah nderek lampai Kanjeng Nabi lan niat nirakati anak kula Gusti lillahi taala. Pokoke asal idhofae mburine niku ana lillahi taala pun dadi niate. Bocah niku kudu ditirakati. Kula paringi contoh sing gampil mawon lah. Jenengan ngertos keris Pak nggih? Keris Nagasasra Sabu Inten Sekti Mandraguna. Ana meneh keris Setan Kobere Ki Ageng Pemanahan. Oh ngedapi-dapi. Keris kok iso sekti nggih? Padahal ora ana nyawane, ora ana akale. Tapi mergo ditirakati karo Empu Gandring, ditirakati karo Ki Ageng Pemanahan, bengi disuwunke marang Gusti. Ya Allah, jenengan paringono pikuwatan gaman kula niki Gusti. Allah pun kadung janji ud'uni astajib lakum. Nyuwuna marang ingsun apa sing dadi butuhmu. Akhirnya Gusti Allah maringi kekuatan kalih keris wau nika Pak. Jadi sing ampuh sing kuat ki dudu kerise, Allah. Allah sing kuat, Allah sing ampuh. Nggih mboten? Maringi kekuatan karo keris, awan ditirakati bengi dipasani. Kula jujur nek keris Nagasasra barang niku dereng nate semerep Pak. Keris Setan Kober ya ming weruh teng ketoprak nika. Tapi kula nate disemerapi rencang kula Pak.
Kanca kula niku duwe keris sanjang. Gus, kula gadah keris niki lumayan. Sanjange gek lumayan, durung sekti Pak, lumayan. Lumayane piye Kang? Kerise niku diglethake teng meja plek, Pak. Kalih kanca kula niku ming diduding. Tangi. Njundal Pak, ngadeg Pak. Subhanallah, lumayan niki Kang. Lah niki nek takon budal Banyuwangi lus mangkat Pak. Niki ngungkuli rudale Rusia Pak. Ming diduding tok tangi ngadeg Pak. Kalau tak tanglet putra-putra jenengan sing bar diwisuda. Sesuk-esuk nggih Bu. Jam 4:30 sampean duding tangi ngoten. Kira-kira iso njundal mboten Bu? Oh niku ora dipancal urung tangi bocah-bocah niku. Lah kok kalah karo keris, Pak. Padahal niki ana nyawane, ana akale, ana ilmune, Pak. Mergo napa? Mergo alakoe sing boten kuat. Koneksi batine sing jenengan kirang kuat. Tapi nek putra-putra jenengan iki tiap bengi sampean Fatihai. Awan jenengan tirakati, Pak. Manut kali jenengan. Krungu adzan jenengan tanteng le mangkat masjid brabat mangkat. Le mangsane ngaji budal pondok mangkat. Kadang-kadang bocah ngoten niku ya Allah wis mondok 2 tahun, Sawal kon mangkat licik lelet wae. Nggih mboten? Kosok lah minggu ngarep Pak, minggu ngarep lah. Niku mergo mboten nenten alakoh. Mula akeh wong tuwa sing ora dinut karo putra-putrane. Akeh anak sing bantah wani karo wong tuane. Ampun nyalahke putrane, aja nyalahke anake. Ning awak dhewe sing kurang le nirakati. Awak dhewe sing kurang le ndongake putra-putra. Mula teng mriku niku, Pak. Teng mriku niku. Kula nyuwun dukungan lahir batin saking tiyang sepuh. Bocah didukung, bocah dikuatke pun lah. Bocahe wis tenanan mempeng, wong tuane ndukung lahir batin. Faktor yang ketiga, kita dongaaken sareng-sareng. Mugi-mugi Gus Yakin, Bunyai pengasuh, dalas doyo asatid asatidah diparingono keistiqomahan, diparingono kekuatan lahir batin. Keikhlasan gula wentah putra-putri panjenengan ndadekke lare-lare sing sholih lan sholihah. Allahumma amin. 3 faktor nikilah penentu kesuksesan pendidikan. Siji bocahe tenanan, ping pindho wali santri ndukung lahir batin, ping telune guru-gurune istiqomah. Pun insyaallah Pak. Sing mantep jenengan bersyukur mondok teng pesantren Karang Santri. Krana pesantren niki pun jelas Pak. Akidahe jelas. Ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Nggih mboten? Krana sakniki akeh pesantren sing lamiyat jelas niku Pak. Sing ra patek cetha niku lho. Ana pesantren kok jamaah salat Id lanang wedok sak baris. Nggih to? Ana pesantren sholawatane salom salom salom. Subhanallah, iki pesantren Yahudi apa pesantren? Niku santrine 12.000 lho Pak. Sing sakniki gek geger niku nggih mboten? Tur pesantren niki jelas sanad ilmune, sanad barokahe cetha.
Niki penting, Pak. Putra jenengan derek ngaos teng mriki. Niki pikantuk barokahe masyayikh ploso. Mas yakin derek ngaos teng ploso. Dadi jenengan lare-lare niki putu-putune Mbah Kiai Huda Jazuli. Muga-muga diakoni putu-putune Mbah Kiai Zainuddin, diakoni putu-putune Mbah Kiai Jazuli Ploso. Allahumma amin. Niki sanad barokah jelas. Mula kiai-kiai niku mboten enten, Pak, sing wani ngakoni santrine dhewe. Krana njaga berkah niku, Pak. Allahu yarham bapak kula Kiai Hudori niku riyin kapan nonton keluarga Lasem rawuh Tegalrejo niku mesti dawuh Tegalrejo niku barokahe kula mbiyen khidmah nimba tenggen Mbah Maksum Mbah Bedowi. Mula kula terus sakniki dipasrahi lari-lari. Dadi santri-santri Garjo niki santrine Mbah Baidowi, santrine Mbah Maksum, senes santrine kula. Begitu wonten keluarga Tebu Ireng rawuh, pun rawuh nggih, Gus Kausar, nggih. Sekedap. Begitu wonten keluarga Tebu Ireng rawuh, bapak nggih dawuh. Kula niku ming sakderma diamanati kalih Hadratus Syekh. Niki sedaya santri-santrine Mbah Hasyim. Begitu wonten keluarga Watu Congol rawuh Pondok Tegalrejo kuwi pondoke Mbah Dalhar. Mergo mbiyen sing dawuh gawe pondok Mbah Dalhar nalika nduduk pondasi 41 dina Mbah Dalhar nunggoni. Mboten nate bapak niku ngakoni iki santrine aku. Kranten napa njaga sanad niki lho, Pak. Ben santri-santri sing do nang Garjo ki ya tetep oleh barokah Mbah Hasyim, barokah Mbah Baidowi, Mbah Maksum, barokah Mbah Dalhar tetep nyambung. Beda kalau awak dhewe sakniki, Pak. Kadang-kadang awak dhewe iki ming santrine 17 ngono ki wis wah iki santrine aku. Wis langsung mungkotek niku. Pedhot barokahe. Kadang-kadang nggih mujadah ana wong 200 ngono wis wah mujadahe aku wis laris jebule. Lah ya pedhot barokahe gurune. Mula mantep putra jenengan teng mriki. Pun insyaallah pikantuk barokahe masyayikh ploso. Allahumma amin. Lah niki mondok teng pesantren mriki jelas ke-NU-annya. Aman secara akidah, aman secara ideologi kenegaraan. Niki nggih penting. Krono hari ini banyak sekali pondok-pondok pesantren sing mulang agama ning ra mikir negara, Pak. Sementara putra-putra jenengan teng pesantren mriki dan di pesantren-pesantren NU di samping tarbiyah, taklim, diulang Quran, hadis, fikih juga ditanamkan hubbul waton minal iman. Cinta tanah air adalah sebagian daripada iman. Maka ratusan ribu pondok-pondok pesantren asal jelas NU-ne tidak ada satupun yang terlibat jaringan teroris. Alhamdulillah. Krono NU ki ya ngopeni agama, ya ngopeni negara, Pak. Mula NU ki dikandhake gerakan wasatiyah tengah-tengah niku teng mriku niku. Ngopeni agama ya ngopeni negara. Ya Allahu Akbar, NKRI harga mati. Berbeda dengan kelompok sebelah
Jadi NU ki nang tengah-tengah Pak. Ana kelompok kanan. Kelompok kanan itu rombongan sing rumangsane nyekel kunci swarga. Senengane ngafir-ngafir ke tanggane. Hormat bendera merah putih kafir. Dia hanya berpikir tentang agama, ora mikir negarane bubar. Mula ngati-ati, jangan sampai anak keluarga kita katut rombongan kanan niki Pak. Golek pendidikan kudu jelas NU-ne. Karena bahaya. Kalau mereka kita biarkan besar, Indonesia akan menyusul seperti Syria. Konflik tiap dino bom jeblok geger terus. Nalikane cilik ngono jek ndingkluk-ndingkluk Pak. Begitu gede berontak wong-wong niku. Ini kelompok kanan. Awak dhewe tetep istiqomah teng tengah. Ojo melu kanan ning ya aja melu kiri. Kelompok kiri niki nggih nyamari Pak. Kiri niku sinten? Wong-wong sing mung mikir donya ora gelem mikir agama. Mung mikir ekonomi ora gelem mikir ngaji. Niki bahaya Pak. Wong ibu-ibu ngaji wis diaru-arui kok. Ini bagaimana ibu-ibu ini tiap minggu ngaji terus sampai anak-anaknya enggak keurus, stunting di mana-mana. Sangel angel ilas. Ya Allah, ki wong nek wis kadung ra seneng ngaji niki. Ya Allah. Mula kula teng pundi-pundi matur ibu-ibu terus eling ngaji nggih Bu nggih. Muslimatane kudu disemangati, fatayatane kudu digerakke. Karena madrasatul ula. Ibu-ibu adalah tempat pendidikan pertama. Sadurunge ketemu ustadz ustadzah, ketemu kiai, putra-putra niku sing didik panjenengan. Bagaimana akan mendidik anak-anak sementara ibunya tidak terdidik. An-nisa imadul bilad. Wanita adalah tiangnya negara. Nek wong wadon-wadon ki do duwe ngilmu, do gelem ngaji, imane kuat, negara akan kuat. Tapi nek wong wedok-wedok senenge ming selfie, hilang, healing, ya rusak negarane. Nggih mboten? Kudu terus ngaji. Wong ngaji kok dihubungke karo stunting ki jan ora makul niku. Niku sing ngomong mesti rong tau melu muslimatan niku. Loh, saestu lho Pak nek ibu-ibu niki sregep muslimatan, batine niku lahir batin Bu. Batine oleh ilmu, oleh barokah kiai, lahire mesti oleh daharan. Apa to acara NU sing Ramadan iki tak takon? Minimal ki mesti ana nasi bok. Begitu dibuka minimal ana ndoke lah. Ibu-ibu muslimat nek buka berkat begitu ana ndoke ra sida didahar Pak. Kelingan putrane. Nggih to Bu? Artine napa? Saya sregep jenengan ngaji, gizi anak-anak di rumah semakin terjamin. Niki lho. Dadi nek ming arep ngatasi stunting gampang. Gerakke pengajian. Pak Jokowi wingi teng TV nganti ngeluh kok Pak. Penanganan stunting di satu kabupaten anggarane 10 miliar. Sing 8 miliar minggi ropat rapat. Sing 2 miliar gitu kundrok. Ya ora dadi mbok teko 10 miliar ki pasrahke muslimat ngono lho wis lah. Rampung stunting sak Temanggung. Nggih napa mboten? Itulah Nahdlatul Ulama, ora ming ngopeni ngaji, ya ngopeni gizi. Pengajian-pengajian niki menggerakkan perekonomian masyarakat. Saya akeh pengajian ekonomi saya meningkat. Pun jenengan tanglet ini kok bakul pentol cilok, bakul bakso,
bakul mainan anak-anak seneng kabeh. Kula niku ya gek ngerti Pak, jebule iki bakul pentol cilok iki ndek grup WA. Isine jadwal pengajian. Ya Allah. Lha kula wingine niku ngaji teng pundi? Teng Secang. Rampung ngaji arep munggah montor wonten bakul salaman kalih kula. Gus, minggu ngajeng jenengan ngaos teng Mertoyudan to, Gus? Aku ki mah rapal jadwale Kang. Wah, pun di-share teng grup kula kok. Subhanallah, barokah NU kabeh do seneng nggih mboten? Pengajian marak ekonomi meningkat. Apa meneh tukang sound system niku ora ana pengajian kelenger niku. Mula teng mriku niku Pak, awak dhewe ki istiqomah nang tengah-tengah niki lho, nderek NU, nderek kiai. Jangan sampai anak-anak kita larut rombongan kanan niki, bahaya. Ning yo aja katut rombongan kiri sing ra seneng pengajian. Aja gede-gede lah niki bahaya, niki pengajian sing terancam mangke. Mula teng mriku niku sepindah malih mugi-mugi putra-putri panjenengan saestu-estu pikantuk ilmu sing manfaat barokah. Bapak Ibu wali santri diparingi istiqomah, pinaringan rizki ingkang halal berkah, dan sepindah malih pengasuh lan sedaya asatid-asatidzah kita dongaaken mugi-mugi pinaringan kegiatan lahir batos, keistiqomahan, keikhlasan, gula wentah putra putri panjenengan dados lare-lare ingkang sholih-sholihah. Mekaten ingkang waget dalem aturaken kita sareng-sareng nderek tabarukan, nderek ngaos samangke kalian Gus Kausar. Kula niku niat saking griya wau janjane ming niat ngaji. Tapi dugi mriki Gus Kausar tasih istirahat. Nggih pun lah ganep-ganep ge ramen-ramen. Nggih wong didhawuhi nggih akhire kula kepeksa matur teng jenengan. Sedaya lepat nyuwun pangapunten, akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.